Nang. Pripun, Pak? Wah. Suwe ra ketemu le. Nggih, main terus ini. Wah, main terus. Laris tanggapanmu ya. Sampai awak kudu adem panas ini. Wah, mulo ya tanggapan aja kaya oke. Mboten jane. Kowe golek dhuwit oke arep nggih apa? Wong bojo ya rung gablak. Pun anu, Pak, pun dereng gadah bojo nek sirisiran pun gadah. Waduh. Wah, berarti enak unda-undane saiki kowe. Lah wis duwe sirisiran berarti wis enak unda-undane nggih men sampe lawan aku mbok kula digolekne bojo to Pak Dalang utawa Pak Kangko. Lah saiki wis entuk sirisiran. Sirisiranmu cah ngendi le? Oh, rahasia mengke mawon kula didoe liwat WA mawon. Waduh. Lapurmu apa duwe WA apa? Mohon tenang mawon. Oh iya. Yo wit to. Nggih ta, Pak. Yo wong. Aduh, aduh. Nggih tiyang to, Pak. Lah iya. Ngono ae kecuri kemlinthi wis neng nggon wedang kopi. Ayo nawani aku. Aduh di. Nawani kowe piye? Heeh. Kowe mriki Pak Kangko kula bareng ngombe kopi neng mripat iso mak biar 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 biar. Kok magara roh apa-apa nek biar biar. Kula e nawani. Mu kemlinthi iki lho nang lekmu kemlinthi ndak nguwati ngono. Eh gayane kaya wong dope mekan ngono. Lah iya. Dope peduat ngono. Nah wilayah mriki niku tiyang niku pun apal sedaya kalih kula. Heeh. Nggih ngantos tiyang pundi niki Wonosari niki Wonosari nggih bali dusun niki. Ngateko ta Le? Nggih, nggih. Terus tiyang Karangasem bareng wilayah mriki pun apal sedaya. Wah. Pak lurah suarane kaya Roma Irama niku. Heeh. Ya Allah, Pak, Pak. Nyapaan jal duwe. Jal bojo, Pak kula. Oh, jal bojo. Iya. Lek duit wis ora kurang ya Le, wong tanggal kamu ki jaranan ora tau leren nek wektu ngene iki. Nggih, sampe greges iki. Lah iya, syukur lah. Sing penting cek urip Le, tenang. Tanem bang apa, Nang? Sesi deman? Nggih, nggih, pun nderek mawon. Wah, nggih. Amin. Silindro berarti ya? Nggih. Iki sindene Pak Kangko enek 5, apa ora sapa wae? Sinten mawon, Pak? Mau dereng mboten ketinggal ya kula. Wong kok ora ketok matamu picek kok iki ora. Ngono kemblintimu iki lho. Lah iya, mboten ketinggal. Ngono ndek nginane gawe kacamata. Wah. Gayamu ya ruh-ruwa. Iki kacamata kok cek graya-graya. Ngono mung action tenang. Nggih. Mung action gawe kacamatane mung action. Nggih, nggih. Heeh. Jane panggah laruh ya. Iki ana Mami Dwi Kurniawati. Nggih. Kanjeng Mami. Nggih. Terus ana Genduk Devin Novia. Nah, niki. Iki senengamu kuwi to? Nggih, niki sing lo patuh. Pinter berarti. Mau milih. Mergo apa sinden 5 iki sing cek prawan ya mung karek Devin tok kuwi. Nggih. Heeh, bener. Iki mau usrok barang iki mesti ngrungokne niki. Usrok iki sapa? Ya saking gempolan Rejoso. Oh, tak kira lek kancane Unyil. Mbak Devi. Nggih, Mbak. Iki kepareng rawuh. Piye? Kangen ora karo Devin? Kangen nggih, kangen. Heeh. Lah kula mboten saged gojo. Ya jalo ratimu ya no. Mboten. Oma Devin ki anakku. Nggih. Timbang tok rapi lho, biasa tak pakane kirek kok nang mati. Ya jalo ratimu. Boten nek kula mboten nate kok lara ati. Ora. Nek kowe karo aku ora ndek nesu ora duwe lara ati ya, Nang. Boten. Kok anggap kok kaya dene aku ki bapakmu dhewe ya, Nang. Nggih. Wong mbokmu ki WA aku titip lho Mas Kangko. Niku anak kula Nanang niku mangkempet-kempet. Rupane kaya marmut nggih ngeten iki kula. Sing ngakoni dhewe to. Nggih. Indo Devin Novia Ningsih saka Sragen Tina. Terus dibacake Mbak Wiwi Irnawati saking Madiun. Wah ya. Wih, semakin cantik Wiwi saiki. Munda ayu jebar Mbak Ayu. Munda ayu? Nggih. Waduh gayamu. Do pedot nek ngomong munda ayu. Astagfirullah. Terus di bacane kalau Mbak Isna saka Blitar. Nah, niki bome ini. Kok ngerti bome pe awake lemu. Eh? Niki kula wedi nek kali ini. Karo Isna wedi? Dimblek ora iso obah nek niki. Lah iya. Tenang.
Iki idolamu rong iso mangkat. Nggih, nggih, mboten napa-napa. Sopo idolamu? Niku ta, Pak? Sopo? Tiang ponggok. Ponggok? Nggih. Ora Deni maksude? Wah, mboten. Idolamu wong ponggok to? Odi niku lan Deni mboten. Punilah to. Lek to. Ya iki Deni rong iso mangkat mergo sakit mulih saka Berlin, Amerika Serikat. Nggih, mboten dados menapa. Oh, Jerman. Oh, pindah to. Pindah to. Ora tau lungane luar negeri kok, Nduk. Lah iya. Ya sumpen rono. Heeh. Nggih, nggih. Terus sing pinggir dhewe kae Kanjeng Ibu. Bu Rini Rahayu dosane dosane ndang bawa cangkemmu muni ndangan wiwitane oleh dongamu le sak sore wis entuk panjer ronggon le ngoten nggih heeh dongamu ampuh tenan nek mundungane aku ke muga-muga piye kek Pak Kangko diparingi apa laris tanggapane heeh kula wacane patekah ping 47 wae. Wah, ayamu. Kowe iki papal Fatihah, njajal. Ampun to, pun disopi mboten to. Mulih dibacane tablo 7. Anderek sang peke. Priya bagus. Kang olah budaya. Sowan menyang madhep ning penonton. Kutha gedhe. Lek ndasmu lenggat-lenggun kaya wayang tengul nang. Aku duwe lho wayang kaya. Dapurmu kaya ndi wayang? Andekan wayang kuwi. Wayang golekan. Astagfirullah. Duwe wayang kaya kuwi. Ya Allah Pak, Pak sama ini kayak enten mau. Wah itu tahun lalu menempang tak gula ini sih. Bendera terus kayung yon, selendang kuning, kang saking ukir, suara kurang bermono neng wasis ngungrong apik lek muacar kok ngerti oleh iki bika Google Map. Google Map nggih nembang iki hubungane kopo raimu areng ngapusi aku e buka Google Map kok nggih nembang iki lho. Ya pada satetane lah nggih enten ta Pak di ati. Ya pure. Nembang kok ngendi Google Map kok ya goleki alamat. Angungrung marang bendoro. Iro nang wayange ketemu. Oh niku ta? Heeh. Aja aku yang ngadepen ning penonton aja. Ya podo. Walah Pak. Nanang koclok. Pun dalu. Iya. Lagi wayange kaya raimu ya. Dia sule. Eh, balani kleru. Sampai sampai kroke ya, Pak, Pak. Sampai nang madane kaya wayang. Ya sule. Dia sule stio. Pijer ngincangake alis. Sik. Sing nontonne lagu sapa? Pun manut kula. Lho milih kok, kowe tak menangi milih sih. Kula ta? Ha. Alah, ya jajal suarane Wiwi kaya apa? Waduh. Ayo Wi, jajal suarane Wi. Manut ta marang aku. Jajal suarane ora apa-apa, ngar jajal liyane ora iso. Ya dalah. Gaza. Gen-gen ngatek sih, Wiwi anu. Nggih, nggih, nggih. Terus sama ngelak ngingok podo. Oh ayu ya. Karena kan ini keter-keter. Kaya ruru wa. Ayu ini sama Dion Ren tunggal ya. Lah ada nih. Mangsa. Ya mong nanang sekarang nih lah. Iya lah. Ngomong bibik ini bintang film ini sama nang.
iso miabi iki lho. Masa isane mung oh yes. Oh yes. Gula balik nek pemusik iki pemusik mesum. Lah. Tontonane mesti wae. Nggih. Reng kesenggol apa muni. Ah. Nggih. Ayo Mbak Wiwi ya, sampean ya kok sing akeh. Tak entekke sik wong ayu ya. Waduh. Terus tresno sesideman. Ubong wayangku komplit nangki, suwe ramat dulu nang. Ngoten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingati lah, modelnya kaya apa? Kados napa, Pak? Ya kaya suwe. Mulai wong golek duit ini kau kaya nang. Kaku ah, Pak Klo. Ayo Mbak Wiwi. Selamat malam. Luwe becek ya. Luwe becek Thank you.
sekolah no Wiwi lek nyuwara bijine pira nang umpamit yang sekolah heeh bijine nggih 80% Pak. Wah biji kok persen lah pripun Pak? Eh wong utang bank wae. Biji ki enek 8 enek 9 enek 10 nggih 8 to Pak. Sing kurang go napa kok enek kekurangan iki miturut panemumu atau panalitenmu sing kurang suarane Wiwi nggo napa jaja? Mboten wae jane mboten antara sing kurang niku. Lho, kek nek ora enek sing kurang berarti nilaine 10. Wis iso ngomong 8 mesti enek kekurangane. Mboten to, mboten kirang kok. Nggih, pas wong swara nggih kecekel rupa nggih kecekel ngoten. Swara kok kecekel kaya tangan wae. Swara ki iso dirungokne kepenak. Nggih, nggih. Guna swara rupa ya, Nan. Nggih. Guna kagunan kepinteran, swara suarane apik ora numpang laras, rupa-rupane ya ayu. Ngaten nggih. Heeh. Guna swara, rupa, guna kegunaan kepinteran. Swara ya apik, ning rupamu sing ora apik. Rupa kula kados tetek melek. Ora apa-apa, titahing Gusti kok. Heeh. Wis kabeh disyukuri. Wis pon nah. Pun manut kula. Heh? Nah yo, pesan kas yo. Nggih. Bisa lek ngaduk lek gayah-gayah. Lah, kowe pengen duit karo sapa? Pun Mama Isna mawon bome niki. Wah, Mama Isna. Mama. Iki nek tak garap ngene wis kadung jamu kene tak. Kadung jamu apa jamumu? Oh, enten namene. Apa? Sorengat, Pak. Apa kuwi? Isuk diombe sore langsung semangat ya niki to. Tak kira lek jengat. Sing jengat niku suarane to, Pak. Oh iya. Yo, Mak Pang Pak Meduno is. Yuk. Sak jenenge awak sak mono gedine arep nulungi sampe ra kontal wedi dhewe. Ya Allah, sampean iki kok sia-sia men karo aku ya. Wis bobote wis medhun lho, Nang. Bobote prik napa pinten? Wedi diet kok jan. Kula kenten nek bobote 80 kental. Hah? 80 kental. Eh ora. Aku ki suwi ra petok sampean dadi ngenes ngono lho, Mas Nana. Lah ngopo tak ngenes ki? Lah iya to wong suwi ra petok wong sampean kesayanganku kok. Lah, sayangan pret apa? Iya ta iki. Tenanan iki. Halo. Lah sampean piye di dalam lubuk hatimu ki krasa apa ora lek aku seneng karo sampean? Ora ora percaya blas muni senenge ning arepku ngene ning ngguri kowe paling tinggal. Nang tak kandhani. Kelo, kelo. Nang. Pripun? Madhepurane tak kandhani. Nah. Lha apa niku? Kowe Isna omong ngono ki dari hati dari lubuk hati lo Mas Anang. Masalahnya apa?
Isnae saiki dadi rondo. Eh? Loh, nyapa guyu kowe? Ya iki wis. Ngopo? Siap-siap tak lamar ae. Mas Nanang, apa? Aku gelem mau lamar. Ya. Asalkan sama nenek Blitar numpak motor dhewe. Ya, aku numpak motor dhewe wong bakul apa-apa tak torak ya ajur. Ayo, Mas Nanang mau nyanyi lagu apa? Aku ya pengen ku ya lagi sing kuwe nak kamu sama. Apa sing dangdut, apa sing kosidan? Ya ora. Apa sing rock, apa jerone rock? Mau sing ngalus wis ki. Aku tak njajal ki tak spesialnya khusus kanggo Pak Lurah ki senengane Pak Lurah e lagune karyane Soneta. Iya, pokok aku iso lho ya. Kerinduan. Kerinduan ya. Masuk. Ya. Sik to, enek sing arep tak protes. Napa, Pak? Aku mau krungu mak clemong wis ngomong. Nggih. Dangdut. Kosida apa rock apa jerone rock ki maksude apa? Lah nggih kula nggih goleki niku. Sik to. Nek kudu iso gelar kudu iso gulung. Yo iso apa ga iso gulung to wong cah kene kok e. Maksude jerone rock kuwi apa sing enek nek saire rock kuwi lho, Mbak Limbo. Kuwi ki ade kudu mengerti, kudu pokoke kudu peng tenan ngono lho. Duh. Lah ngopo? Alah mau. Ya, kerinduan ya Mas Nanang. Ya, aja mikir nang jero nerok. Ora, aku ora mikir. Ya. Jadi mikir, mambu nang. ya ampun, hi. Lah kantore ora tau salin lho. Nggih percados kula, Pak. Kantor tau salin mure mambu. Lah, piye, Bang? Aku lek arep ganti ngono ya malah ngono. Ilang apa kekuatanku. Ngene sampane nek pengen macak mbok ya omong aku nek perkara wedak apa omong aku tak tekok. Kok ngopo kok dadak omong sampean ki lho ngopo? Arep kok tukokne apa nang? Ya nggih to. Wedone iki diampure badhok e ra enak nukone. Ya. Nggih mboten ketang kula golekne utangan ae nggih. Yo alah kok golekne utangan mong macak ya aku. Wah jenenge wong kasih sayang ya mbok sak panan-panan ngoten, Pak. Walah, pe sampeyan anu is anu nang. Pripun? Eneng tetembungan. Cinta itu buta ya. Nggih kula niki buta. Ayo Mas Nanang kerinduan. Iya. Iya. Kerinduan. Dewe dutekmu sak pundake Isna lho Nang. Nggih percados kula kula ndek metekil ngeten kok. Ayo malah penak ya Mas Nanang, pas. Mas biar. Pas lek ngrangkul. Nek aku ndek bojo sampean arep ngambung sampean misale ya leren golek dingklik gancakan cek wingi mah. Ora. Ayo, sir ngambung barang ta Mas Nanang. Aduh. Ayo kerinduan Mas Suro. Sik to. Sik ora sak kesusu ya. Tenang lho yang. Piye-piye? Sampean ora sak nyandok kesusu e. Mas, awas. Hati-hati lho kleru lho. Lah ya kleru apa apa gak ngene. Tak rada ngedoh engko kuwenek. Lah nek kula malah kula klerokke malah. Aduh. Kula mak kendut ngono piye. Kula niki nek kalih laris tunggal wis. Eh, tanganmu aja ngawur. Ora ketok ngono kok iso tangane lho ya. Wis jaman jenenge anu apa jenenge? Refleks piye nang. Iya. Nggih. Ngerti wong ayu wis keter. Tapi tenan tak demek ora gelem ora aku jual mahal kok tak wacakne patekah ping 47 ora kantel ora iki ya. Bener terkindil-kindil karo sampean ngono to? Tenan. Iya. Ora kantel ora aku jetekon dosa we. Apa duwe aji jaran goyang? Mboten nek kula ngoten-ngoten iku mboten to. Kula kuwi ora duwe tak warai montrone. Wong kula niku nek ngenekne lare wedok mboten. Piye? Aji ngoten-ngoten niku, Pak. Lah terus abang-abang kalih dosa ngoten mesti kantin. Piye? Apa kabeh wong wedok ki mata duwiten lak ya ora? Mboten. Aja dikebiah uyah. Nggih, nggih. Ki apa to jenenge? Ngopo? Walah ngopo tak anan kok ya enek. Ya, tenang. Pasangan yang idiot. Idiot. Mengke anu Pak, kula mantu nyanyi tak gajuri nyiping wayang nyiping wong. Iso. Lambemu lek mau digenani arep nyiping wayang iki piye? Ya kula tak ngiwangi jenengan. Ning mburiku. Nggih. Lek jupune wayang kleru. Mboten. Kula grayahi riyen. Grayahi gapite tok, gapite padha lho. Pokoke Werkudara karo Janaka iki gedhe cilik. Lha mbedakne piye? Kleru kaya takok Pak Yon. Wong sini ora tanggung jawab. Iya. Ayo, kerinduan ya Mas Nanang. Siap, Mah, Mah. Siap, Mah. Pak Temah. Mah Isnaijen. Gimah, gimah. Yuk. Ya. Yo, Mas Suro.
masih bersama Trijo Laras Indonesia. Ada Mas Nana. Ada Mbak Isna. Terima kasih. Mas Kangko. Oke. Sumber kepuh bergoyang. Indonesia.
marem aku selegro ngene iki nek ketra